ngawur ngawur rahan senyarane ngae juore bong makoro bangsa tata kaya ditulung panjriteng turenggo esti rekatang ingkang Toco layu sepi wah ladalah jagat dewa Bathara Togok wonten timbalan bilung wonten dawuh Gusti wah edan wah pripun kabul kawusanane anggenipun atur nawala marang ngersanipun Raden Janaka Gok Dun babar pisan bloko suto aku ra mangerteni sining nawala sing diparingke dening Sinuhun Prabu Jayamurcita kelawan aku nggih nawala daturake marang saning Raden Arjuna diwaca disurasa sining nawala Raden Arjuna sajak duka yayah siniwi nggih ora ngira babar pisan nawala isining nawala surasaning nawala Sinuhun Prabu Jayamurcita kepengin ngayonake garwa Madukara ya kuwi Dewi Wara Sembadra ya Dewi Lara Ireng waduh long Prabu Jayamurcita kok ora taren karo awake dhewe babakan apa babakan panjenengane sing arep golek garwa wis mbaya men to Gok wong arep golek bojo ki gumantung atine iya jane ning perlu kudu digatekke wis ora apa-apa nek waton atine padha le srek padha le cocok men ndak masalah ya mosok ya ngono Sembadra wis kagungane Raden Janaka ayo nek apa boleh buat jare wong akeh tresna ki abote kaya nggo bumi ya akeh wong sing milih kon cacan nyawane ngiklaske uripe yen ora kelakon katresnane ya kuwi wis akeh contone ya dan itu kebanyakan kaum muda ya mulane sing ati-ati ya Sinuhun Prabu Jayamurcita ki ya semane isih muda isih tumaruna iya ngono lho anggone orang-orang kek aduh lah iya Gok wonten timbalan wah lah kok dadi ana Nalendra galak duka yayah sinipi ning ngarepe Prabu Jayalengkara asmane sinten tak takoni ngakune Nalendra ing Mandura Prabu Baladewa wah lah niki saya nyemelangi sampean kepethuk kalih Prabu Baladewa yo wah iki saya nyemelangi Prabu Baladewa niku tak critani nggih riyen dek nom-nomane niku pun kondang galake kesak niki tesih kondang galake nika ratu sing ora tau mambu penantang hambuk sitok-sitoka lah kok sampean wani nantang Baladewa aku ora nantang lah pripun aku mung ngladeni aku dikongkon metu njaba wah isih pahit iki Baladewa kok sangune akeh kok trima tok ke njaba ya ora kowe iki ora clemongan wis ora sampean kepanggih kalih Prabu Baladewa ya ora nrimake yen to Prabu Jayamurcita ngayonake Dewi Wara Sembadra nggih wajar wong Dewi Wara Sembadra niku adine Prabu Baladewa niku kakangne Dewi Wara Sembadra wajar nek Prabu Baladewa nesu-nesu merga Sembadra arep dilamar kalih Prabu Jayamurcita niku sudah lumrah sekali
Ngaten niku lho, nek sampeyan ajeng ngladeni nggih monggo. Nek mboten kula mutke. Hus. Kula emotke. Nggih, kula emotke. Nggih sampun ajeng mungsuh Prabu Baladewa. Gok, Nun, Lung. Anu dalem. Prabu Baladewa arep tak jajal sepiro kadidayane. Lah nggih sampun. Itu sama saja. Sampean masuk ke kandang kucing. Kandang kucing kuwi lucu, Lung. Kandang apa? Kandang boyo. Ndale sindene akeh. Kandang boyo sinden wae. Wis pun sak keleme sing baken kula ngeputke. Nek sampean ajeng-majeng mungsuh Prabu Baladewa, Prabu Baladewa niku duweni pusaka aran Kiai Nenggala. Niku pusaka pamunaing satru sekti. Tamake Gunung Jugruk Segara Wasat. Ditamake sapa wae mesti bakal sirna mergolayu. Benten kalih nggene sampeyan. Ngaten niku lho. Baladewa nggih pusakane Nenggala tamake Gunung Jugruk Segara Wasat. Beda kalih nenggalane sampeyan mengetrolang tok tamake gunung ming jugruk ngiwonengen. Wah, edan Baladewa Nggih pun diamange kaya ora segarane sing asat malah anu sing nggih aja ta lho anu gak. Iki bosak gelem ora. Ngoten niku nek kula gelem kula emutke mangwurungke mawon niat sampean. Ora. Aku ngabekteni bot-bote aku ngabekti karo Ratu Gusti Kusinuwun Prabu Jayamurcita. Lah nggih sampun ajeng-majeng mungsuh Baladewa. Gok. Nun. Wadya bala saka negoring Pagralun ketapke. Nggih, ngestaken dawuh. Wis. Dikrubul kesatan Madukara Prabu Baladewa. Dikalahake Resa Gok. Siklo kang bala tuminggal perang campu samya medali. Nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit matur pasang ati-ati aja kaya bocah cilik kok. Yo. Hoi.
tata gagah kaya andha mentrang kaya gendhewa ana satria kandhat nyayat brengose ngulur geni tumpangke kuping dewa tengen sawe takon karo aku Senopati Ndrawati Raden Arya Setyaki ya tambak yudha Yuyudana Wresniwira Singa Mulanjaya ya Raden Bima Kunting keparat jenenge akeh. Wah lah salah. Bare takon karo kowe jenengmu sapa? Takon karo aku keseting Prabu Jaya Lengkara. Wadyabala saka ing pagralon aku tumenggung Panigas Jangga. Ya. Wigatine apa dampyak sawadya balamu tumuju ning kesataran Madukara. Ayo. Dewi Wara Sembadra ndak boyong wigatine. Ndak boyong bakal tak jawabake dening Ratu Gustiku Prabu Jaya Murcita. Bangsa Brisa ngalangkai kuwandane Setyaki. Babu arep. Lena pangindawak tebuak dadamu kelakon randra bojomu Singalena Prapteng lalis tumenggung Panigas Jangga. Lai hos ai hos oi ai antem gletrak geret hoi jar hoi jar
sanjak sirah. Oi dar, oi dar, oi dar. Os. Aduh, mati aku. Os, oi, Aduh, mati aku. Os, Mati. oi, Aduh, mati aku. os, sikap kombure. Oi, Aduh. Aduh, mati aku. Aduh. Jawa canda. Ayo, Aduh, mati. os, ayo, Edan. Asne. Os, oi. Ois. Dar. Katamu cilik ya.
Sapa? Satria Kantret Kayayet. Aku Setyaki wis Tumenggung Panigas Rikma, tukang cukur rambut. Matamu kuwi. Wah, edan. Ngobrak-abrik barisan saka negara Pagralun. Apa-apamu? Oh! Tinjung akhirat nyawamu, pecah dadamu. Tibano. Oh! Hei! Oh! Oh ya! Oh ya! Ah! Hei! Oh! Wah, kok mati aku. Oh, iyalah. Ah. Oh, edan. Oh. Iyalah. Iya. Mati aku. Tumenggung Panigas Jonggo mesake kok kuncalan wayang. Sapa? Bojone Sihar. Sihar sapa? Sihar Madi. Kuncalan wayang nesu kaya eraku. Ayo men arep nesu men nesu. Ayo tugasmu kuwi. Ayo iki Saudara. Pinanggih kalian aku mungsuh Prabu Baladéna aku ketemu karo Setyaki. Wah. Ndrawasi. Lah iya. Sampeyan ketemu kali Setyaki. Yo. Cobi mang cek astane sampeyan isih ora? Isih. Sing kiwa? Isih. Komplit. Alhamdulillah berarti sampean mungsuh Setyaki ora kelong napa-napane ming babak bundas ndase. Ndasmu kuwi ampun ngoten niku nadan ngoten niku kula niku wong tuwa nadan to batur. Wah caturan. Pun mang mundur. Yo. Syukuran. Lho. Syukuran bejo sampeyan ora modar mungsuh Setyaki merga minimale lho Setyaki iki mungsuhe semplok tangane. Putung balunge. Wah edan. Sak geleme dhewe ora. Aduh. Edan kok mungsuhe ngedapi-dapi. Sampeyan pinanggih Setyaki menang nopo kamun? Kalah kok. Cetha kalah. Wong sampeyan niku arep saka keduan ketoke keker gagah piteksa ning asline ming glombyar. Isine udu otot isine ming gaji sangkane ming kokean nyate. Wah sak gelem sak gelem kula. Pun mang mundur yo. Edan senengane ora. Wah. Mungsuhe ora digdayane sebaene kok. Lah nggih digdaya wong Ndarawatan wong Senopati Ndarawati kaya. Iya. Senopati pilih tanding, satriya pilih tanding. Beda alih sampean nek sampean pilih kasih kok. Dile ora iso mbedake bojo siji lan sijine. Sing siji kocap ngenehi jatahe rutin ditresnani sing siji ora. Senengane kaya ngono mboten jelas ngene iki. Ha iya. Wah edan. Wis ora ana sing maju. Ora ana. Wis matur sinuwun Prabu Jaya Lengkara wae lho. Boys. Ngobrak-abrik barisanku. Apa-apamu? Ayo para Bujaya Lengkara. Nek pancen kowe ngarep ngayunake Kakang Wukura Sembadra, tandinge Setyaki kowe kudu iso nglundhungke sirahe Setyaki. Mati dek aku. Wis. Oh! Oh. Oh, hai. Oh. Oh. Ah.
Ayo. Hai. Hai. Oh. Setiake mundur kalah. Iku kok Prabu nyuwun pangapunten. Bangsaipun digdaya sanget. Digdaya piye? Prabu Jayalengkara rusuh tandangipun. Rusuh piye? Kula ngantem boten dipun raosaken. Piyambakipun ngantem dada kula boten tumawa. Bareng nyokot jangga kula panas awak kula nglumbruk tanpa daya. Tumuli kula dipun getak kuntal wonten ing mriki. Wah, jan menungsa ora tataran. Prabu Jayalengkara rusuh tandemu mungsuhe Prabu Baladewa marang. Manus maning jajalan sukertaning bangune iblis lanat menungsa ora tatan. Jayalengkara. Jayalengkara rusuh tandingmu. Iki pramu ning tanah Jawa. Pramu ning tanah Jawa ora nyokot sak gelemu dhewe. Setyaki adikku cokot nglumbruk tanpa daya. Wah. Ayo Prabu Baladewa apa kelakon kowe tak cokot uga bakal nglumbruk tanpa daya. Kowe tak bondo. Diadi kunjaran ana ing negaraku. Dadi kunjar gaku kowe bakal nak sirnake. Ayo. Saiki kowe arep nyirnake Baladewa gage sirnakno. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Biantenge tanah ora tau mampu nantang aku trimo tantang Nalendra kaya diapurmu ki derajatmu apa Su kowe. Wah, ora wani dimik. Asa gelemku. Ayo, nek arep mungsuh Baladewa ayo gage. Baladewa sirnakno, Baladewa sirnakno. Wah, ora bakal tak gawe macak. Ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake. Wah, tuplak tukah. Cakamu. Oi. Oi. Ratu Mandura sepelek. Edan kowe. Oi, Dano. Oh. Nalendra mbok marwa sing sang Katri Gumulung. Katri Gumulung mangrompak ing wadya. Kuruta rek kaki kiri. Wah, edan. Pripun kok kuyu-kuyu wah. Untung aku digdaya kok wah edan. Ngrasake lara ning aku ora tatu arang kranjang. Lho. Napa pun kelakon mengsah Prabu Baladewa? Wah. Kowe neruh kridane medeni. Bengok-bengok muring-muring sak geleme dhewe aku didak-dak diantemi. Wah. Prabu Jayalengkara wah. Jelek. Niku nek sampean ngayal kula elekke nggih. Hasile ngoten niku sampean ki mboten manut le wong tuwa. Wah, edan. Lanjur saniki pripun? Napa wangsul kemawon matur sinuwun Prabu Jayamurcita? Ora mungkin. Ora bakal lak gawe masak Baladewa bakal lak sirnake. Kok saged ngaten? Setyaki tak cokot nganggo siung pengabet. Nglumbruk tanpa daya tak getak kontal. Ha nggih mangcobi mawon. Napa Baladewa nggih temama mangcokot ngangge siung penjapit. Siung pengempit.
Siung pengembe sak gelem wah. Toto Gok. Nggih, mesti kula tata-tata nika ampun kula cepakne ambulan. Lho. Nggo ngopo? Gotong batange sampean mengko nek dicocok nenggala. Wah, ora sak geleme dhewe. Baladewa tak geget nganggo siung pengapit. Ha nggih, monggo lajeng dicoba sinu. Oh, hai. Menungso ora tatanan. Wis diantemi kok yang ngono isih njaluk kurang kowe. Isih njaluk mbok ya ngono ya. Edan. Ayo aku ora bakal jering getih wedi mati. Ak jajal katik daermu. Ayo ngantemo. Ngantemo sak gelemu dhewe. Ngantemo sak karepmu mati. Iki nalika pilih tanding ora gelem ora mung waton dimungsi ratu kaya ngono kowe. Saito ngarep seketimburi kurang kanca krubutana kurang gawan bedat yo jalomu diartono piye kowe. Wah, edan. Edan kok Baladewa arep mateni aku. Pun. Sabar. Niki sampean pun aman teng mriki. Pun santai niki kula pun duduk jugangan. Ancas arep nggo mendem sampean kok malah gur-gondel. Wah, edan Baladewa sak geleme dhewe tandange. Tandange rusuru nganti cokot nganggo siung pengapit. Teko aku wis diantem dhisik kok. Walah niku to. Mulane nek sampean dielikke niku manut. Wah, edan. Iki aku nang ngendi kok peteng. Niki teng jero jugangan. Lah nggih kaya sengane wong teng jero jugangan ki ya peteng. Lung. Ngawasi kahanan. Mbok menawa ana kemliwer wong saka dhuwur. Tak deloke. Manus manik jajalan tani bone iblis larat. Jayangkara aja minggat kowe. Sapa lu? Baladewa. Cetha bengok-bengok. Sapa? Sentyaki. Oh. Sapa? Oh, Setyaki meneh. Cahe cendik tak kira Alpan. Padha aku wonge. Iya. Gek potongane mbois nyunggi menyan barang. Ora menyan nek kowe iki borok. Iya ya. Masak menyan kok milih. Sik dinteni engko sik aja metu sik sekon jugangan. Mbok menawa ana wong sapa? Udawa. Oh telek kok Udawa iki. Ngopo? Rene ming bebuang. Senengane kaya. Asin kabeh ra iku. Senengamu kaya ngono ra. Jayangkara minggat nganti kowe aja takon aja kecekak glandang nenggala cangkemmu. Sapa? Baladewa. Ya. Jajal munggah. Aman. Iki janjane nek metu ra masalah kok. Kurangin sok indasku. Ya ngapura. Pantaune saka kene. Mbok menawa ana kemliwere wong
enek wong neh. Sapa? Sentyaki meneh. Ketemu rase. Mboten kok Prabu. Goleki menyang kidul. Nggih. Oh wis aman wong kowe mlaku ngidul kok. Ora mungkin rene neh. Iya. Ana wong neh. Sapa? Kresna. Kok Kresna? Kresna ki ireng to. Heeh. Iki ya ireng e. Awe iku seneng kamu karo ora. Hei, amuk Suramrata, Jayamrata. Sapa? Baladewa. Wah, edan. Goleki ngulon. Nggih. Iki kok do kemliwer ta wong ki. Sapa? Kresna meneh. Kok Kresna sinuwun Kresna adate ora metu kok. Kresna sinuwun Kresna kok yane metu ya. Mongko mau melu jarene jejer melu jejer ning Madukara. Ha iya. Kresnane wis lunga. Kok ngrantapi ya, Kok? Malah Kresna. Kemrutuk iki apa? Ah sak geleme dhewe. Adan kok edan aku kudu piye pun. Wangsul mawon matur sinuwun Prabu Jaya Murjito. Baladewa Narapati Tuwinaris. Tuwinaris waraning Kresna kang langkung tresnanira marang Cak Panon Cinawi. Setyaki Wonten tibalan. jroning awake dhewe nyingkirke retu sing tumanduk ana ing Kesatan Madukara. Lah kok dadi wis katon padhang kahanane. Prabu Jaya Lengkara wis ora ana ning Kesat Madukara. Mobil kemawon melajar kok Prabu. Awit ajrih kridanipun padukan Kanjeng Prabu Baladewa. Yo. Wah edan kula piyambak boten saged nandingi. Prabu Jaya Lengkara rusuh tandingipun. Setyaki wonten tibalan. Gandeng wis katon padhang kahanane. Kahanan ning Kesat Madukara marata gagayu lho. Nyawiji dadi siji manunggal tetunggalan ing Kesat Madukara. Ana ngersaning kakangmu, ana ngersaning kadangmu ya kuwi Yayi Arjuna. Kok Prabu. Sartanipun kakang bakal manekung puja sesanti. Jurung pamuja ngersaning dat Kamurwing dat. Muga-muga kadangmu tuwa sing nilar marang kesatria Jodipati enggalo bisa ditemokake papan panggonane papan durunge. Gusti akan dawuh kok Prabu sumawi kula dhahaken Wis ora sasuwe-suwe. Digelak wancine derek nopun kakang. Monggo kula dhahaken kok Prabu.
Sudi selikur dina ora pangling iki sowane Atmaja ulun kala Duragangsa nggih. Sawise kita sowan ana ngersaning Punibu ana ing Kayiwangen ndang mangoreya ing Setan Gandala mayit. Banjur apa kang dadi wigatine dene gawe kaget penggalih Punibu. Aduh Ibu. Sewu-sewu kalepatan kula karana kula wantun Sumanraka ngabiyantara mangareng so jengandika Kanjeng Ibu Bathari Durga. Estunipun wonten bab-bab wigatos sartanipun kula nggadhahi gegayuhan ingkang kedah kula suwun dumateng Paduka Kanjeng Ibu Bathari Durga. Napa kang banjur apa kang dadi wigatine? Samtane kita duweni gegayuhan apa nggih? Kabareng kula radi nyaket bisawan kula Ibu Bathari. Ya mara kangge ndak sumanggake matur kelawan Punibu nggih. Sumayut sang Yaksendra karupa mengasos kati angin pang sempal keprepel selo kapleset satru lumayu mangungsi kakyat kakuwodo kang joko-joko bumi Donamit pasang keliman tapi Ibu Bathari kepareng sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ibu Bathari. Iya ya kala Durgangsa ulun tampa. Dene tungkap ingkang angka kalih sowan kula menika namung badhe gayuh gegayuhan kula ingkang saestu kula pepingini. Gegayuhan kita apa nggih? Matur kelawan Punibu. Mesti mengko Punibu bakal ngudaneni. Iki jalaran kula nampi sasmita bilih para Jawata badhe matedaken wujudipun kanugrahan ingkang winastan wahyu widayat
kamangka sinten to ingkang kedunungan Wahyu Widayat menika kala wau badhe pinardawa kamulyanipun ateges benjang tedhak turunipun turasipun bakal madeg dados nalendra sedaya mboten wonten setunggal ingkang mboten dados nalendra mila saking menika Ibu Betari saestu sawanipun ingkang putra pun kala Durgangsa menika namung badhe nyuwun kanthi sanget Lilanana sukulan penggalih paduka Kanjeng Ibu Betari Durga sakbiyantu kelawan ingkang putra supados sanggayuhaken kanugrahan saking para Jawata ingkang winastan Wahyu Widayat menika kala wau Ibu Betari Buta Pandhawa tata gati misraya Indriyang sasara maruta pamana bana margana Samirana lan marayang wisikan magulingan lima batu-batu suci selikur dina ya ulun wis tanggap apa kang dadi kekarepan kita merga pancen gegayuhan kita nggon kita menggalih merga panjenengan ulun iki uga peranganing para Jawata sartane ulun iki uga garwaning Sang Hyang Manikmaya ya Sang Jagat Giri Pratingkah mesti wae yen to ulun nembung apa wae sartane njaluk apa wae marang ngersaning Sang Hyang Manikmaya mesti bakal dipinangkani. Inggih Ibu Betari. Mila saking mekaten kula suwun kanthi sanget Lilanana sukulan penggalih paduka minangkani panyuwunan kula sartanipun gegayuhan kula Ibu Betari. Ya. Ora usah walang ati, ora usah kuwatir. Nggih. Panjalukmu bakal tak udaneni dina samengko pun Ibu bakal sowan marang ngersaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Bakal nyuwun wujuding Wahyu Widayat bakal ditedhakake kelawan kowe nggih sartane Wahyu Widayat bakal ndak suwun supaya manjing ana ing ragamu. Ibu Betari matur sembah nuwun sanget Ibu Betari. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami ya ora dadi ngapa nggih wis ora sah suwe-suwe. Pun Ibu bakal ngelak wancine bakal tumuju bakal budal sowan marang ngersaning Sang Hyang Jagat Giri Nata ndherekaken Jengkar Paduka Ibu Betari. Pandhawa tata gati wisraya Indriyak sasara maruta pawana bana margana patu-patu banjir kala Durgangsa wonten timbalan kenging menapa paduka dereng ngantos kula tingali dereng ngantos sowan wonten
Kayiwangan Suralaya teka sampun kondur. Bantu-bantu, Bat. Nggih njaluk pangapura sadurunge pun ibu ora bisa nggayuhake apa sing mbok jaluk. Aduh kenging menapa ibu sebab Ana ing dirgantara aku ora pangling ketemu karo pangeja Wanteng Wahyu Widayat Yogi Bathara Widayata sing wis nggawa Wahyu Widayat. Kemane bareng kepethuk kelawan aku Bathara Widayata. Bablas ndak uyak ora bisa. Kecekel ora bisa kecandhak nggih kala durgangsa. lajeng kados pundi Bu Betari? Mbok menawa pancen ora dikeparengake dening panguwasaning Dat Kamura ing Dat. Ibumu nggayuh Wahyu iki nggih mala to gage. Wahyu Widayat uyaken dhewe, Wahyu Widayat bujungen dhewe nek jampangi saka kaduhan. Wah, bujung mangsa barang. Ah.